Rupane kan cor bareng ya. Itu warna-warni. Core ra mau kandel sithik. Terkandel. Takandel. Cara ora kena jimbul nih. Ya bandem nih. Jalan terus. Ngumpul kabeh. Iki Pak Ketua nih. Penanggung jawab ya. Iya. Los wae. Juga yang ngomahmu. Yo aja. Nek wis isi, kok klek-klek. Delok paling mau pergi gitu. Lah, arep suwek kan. Peken aku kok. Angkatan, Pak. Angkatan bar brokol api apa? Cilik-cilikan lur. Ya. Iku nyentar kuwi iki. Ora usah sentor sentor. Balan gede. Kayak ngasu. Sentor ayo. Warga disentor ae. Gandul iki gandul. Gandul iki gandul ae. Wae ngetulke ora. Ora sentor surat kae. Apa ya? Bapak Adi. Arep tempur. Over mampir ae. Anu tenanan iki. Bulan galon. Anu tenanan. Bulan. Proses bulan. Katanya hanya menghabiskan 2 M. Mungkin Pak, sorane berarti elek-elek M. Itu iuran dari anak-anak. Berkat sing nyeglek ning kalau jarene anu. Nek pira Pak Nur dana M. Oh, nek lho. Amar dijandol kan mercon egerke ketika mercon. Wangne kan mercon seperti mercon. Kan ora anget iki. Aku ya emosi. Tenang sih, tenang. Senengan kok dipenggak. Enggak kelangan arek. Bendak-bendak ngono. Kelangenan arek. Ora usul, ora usul, ora uwul, ora usul. Tangguh status bareng. Ora uwul. Piye, Bos? Perak zamanku to. Ijik esuk ya wis ngene iki. Lah kasih kita tahu. Surong. Kita lembur kan? Terus to. Ya lorong lho, lengger sing abang lho. Isolasi to kuwi. Karo. Bolong ki lho kuwi, bolong arek. Kuwi lho nggon sing dhuwur nah. Titik nah, kuwi. Wah, motor wis loro karo kene. Ya kuwi lho, mager kok motor. Oh, iya kuwi. Lah ya bolong kuwi. Bubur ta. Anu maksudku besar, selamat lho. Ora teman lur. Rupane orang genah. Rupane orang genah. Betul. Angger diisi angin lho nek bolongane. Iki jare balon temon lur ora leh gawe iki jarene. Balonane nemu. Kayane anyar. Anyar apa lho rupane ra padha. Kayane anyar. Padi kalau katane mbuh dit. Heh? Mbuh. Walian sik di minyake kan. Wis. Enggak peduli lho. Karo-karo kadut. Klepekan. Bentar.
Lagi bater kene putih kene bater. Welek. Welek. Duwer der ora boleh wong kon nunggal kok biasane. Tak bilang kon latar gitu lah kene mau ngene ngumpul. Ledak. Biar ngilapne bentuke wo. Arep pencenge ne. Masa menceng. Kaya gedhe kaya dhuwur kono. Lucone kae, Mas. Ndi tekanku. Iki. Iki lho, tar. Merconmu iki Kang. Ting. Lho kebul. Iki lho. Kono lho. Kecil ngular. Mercone iki lho, Mas. Iki ora bahaya ya, Lur. Mercone soalnya cilik-cilik kok. Iki kerhiburan pokoknya. Iki atuh PKP siji. Antinge. Ya anu nek kape. Lokasi ning ngumpulne pindah iki. Pindah, Pak. Anjot Nesbes iki. Ngene Parno. Ida kacang ning anu ngempal. Ngene Parno lah anyar. Nesbes e. Ngene Parno anyar iki. Parno anyar. Di YouTube e. Anu Ngincer asbesmu makno. Jeneng kono lho. Jebol aku ya kono lho kebleker lho. Malah aman. Bekok. Pergo titik kono. Sungaten ucang sing Apa? Anu nek sok kelane. arti sumet. Yo boleh gersak ler yo apa lho. Anu uceng-uceng junjungan sak tekem ngono lho. Rak kuwi lho. Rak iki opo iki kelar urip? Kelar lho, kelar kepiye. Medun kok. Sumbune sisan. Kotek-kotek gitu. Kotek-kotek kan. Biar penonton semlo ayu kan. Kuwi kok ora nyandak lho, kuwi kok. Ora urip. Dit anu darakmu ndi rek iso? Mati. Enggak usane. Gandulne dhewe to, kon iki nyumet piye kuwi. Ngiter. Ngiter buring. Lah sambunge piye to? Tor dhewe. Titik kok titik kok langsung titik lagi kok. Ah, nyumet tir. Lah ya langsung titik. Kaget tadi tatir. Kucing tanting ae, Bu. Bocahnya kan nonton kok ngene lho, kok lho. Ya lah parane arek suara soalnya kan. Kok ketetesan iki. Ini panas kok ngene. Tantingnya iki. Tantinge. Kanter. Iki lha kok ora bedok iki, Jo. Sakmu. Saya ora sel iki colong sik. Netes lho. Sik lho. Minyake. Anune kuat ora kuwi? Kuat orangnya lho. Netesi mercone Kasuan sing cilik cilik iki. Urung kuat. tempat gen banter sik lho. Gen banter sik engko nyantol Kuat. rewel. Urung mung iki tak gotek. Kuat lho kayak. Tambutan aja. Kuat urung? Burung. Wis rek endi? Nanti parane Indonesia lho. Kuat, Jo. Rek endi? Rek mboten. Rom iki. Apa pengalar ngetan ngono kuwi. Ora engken di. Urung. Urung. Nek ora iki sing disebut tar-tar taruh tamene ngene iso lho. Cepatan wis cepatan. Wis ora apa-apa lho. Ora pun. Be sumatan to. Cuma sore ae, rada sore ae. Sapone lho. Tire-tire kene ra apa mung ni. Dandul Oh, apa to kuwi? Kuwi ke tetesan lengo. Oh, sing kretek-kretek iki anu, Jo. Polar lakban iki. Lakban iki. Nek iso kan rada dhuwur ngono ndegate. Alah wis anu kan. Mengong soal sini akeh. Masuk ora kon blenger. Bandengger. Munggah kan titik itu. Munggah titik itu. Urung kuat tak? Urung kuat tak lagi di tanting. Orang go gunting. Orang go gunting. Kuat ngono lho. Iki lho urung kuat lho. Iki masamu ya. Oh nek ngalor iki ya aman iki rono. Sik gereten bubuk. Gereten kowe sing geret. Anu rada kenceng no. Kuat. Sik. Ini yang gede. Ini sih. Wes wae. Iki wis tau untel-untel tau anu nek nyok.
Wis nek iki. Delok ra celana. Iki mateni susu. Mateni susu malah niku. Rasa dipasang nih cilik-cilik kuwi. Serasa kayak Kecil blok. delok rada kendanan Bu. Kendanan Bu. Wis kuat turun. Ono kene anyang cantolan lho secolne iki lho. Kene rada ngalor ngulon opi yang nangine. Wis. Wis. Wis iki. Ngidul nek apa? Awas, awas gocae. Ngidul wae bocol dhewe. Ya kene ngidul kowe ngali yo. Ora ning nyantol wit bocol. Nyantol wit. Jajone kae jedot ae ngisor. Arek blekat yang Mbak Padi iki. Ayo. Aduh, ketinggalan nih si Anda. Kurang diantar. Awas, cuman dikmen iki. Nek dhuwur iki kowe jan jedot e. Ora kuwi an sik nyambung ijo to, Mas. Apa ya? Soalnya Ini coba antre mana? oh, Ngetan. Yo, wis dhuwur wisan. Lagi jedot. Ngalor ya. Ngalor ngetan. Wah, apik Not. Bentuke Not. Tekan dhuwur rek apik, Jo. Bunder. Kelo, jedot we, itu kemesane. Oh, kebanteran. Banteran iki kok omah. Haha. Semono tekan ngesan yo. Kabeh. Jeglak ning kabeh. Alah omah ngono iku. Lan kemang kabeh. Diantar mana lho? Nah, aman. Kayak sumbune kedak. Oh, omah semono lho. Ora aman. Entek sing cilik. Lha kuwi ora kuwi. Aduh. Alah iki. Oh, ayo jet. Lah jeglare biantar mentok. Aduh. Aman. Kretek-kretek lho. Biantar banget. Aman. Lah kae bome kae piye kae? Aduh. Aduh. Oh iya, sing kretek-kretek. Sing loro ngeri kae nae. Mudit.